Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wala hawla wala quwata illa billah, amma ba'da. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair, amma ba'du. Wonten ngarsanipun para pepunden sesepuh pini sepuh ingkang agung pastuti dhateng bebaya ing kautamen. Wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para dai, para yai ingkang rinten kelawan ratri tansah sinadhi kitab suci ingkang satu huluhur ing budi. Wonten ngarsanipun para priyagung pangarsaning pamerintahan dinanggung panjenenganipun Bapak Lurah, Bapak Kadus, Bapak RW, Bapak RT tokoh masyarakat minangka pangdam pandoming kalodhase ingkang pantes nampi pakurmatan. Wonten ngarsanipun Sohibul Bed Bapak Giman Putra kula wangsa ingkang winantu ing Suka Basuki saha ingkang tansah kula hormati. Para tamu kakung semana putri Bapak Ibu Among ingkang sidu bagya mulya. Boten kata lumpen kadang kula muda taruna mudi taruni minangka sesekaring praja ingkang tansah kula tresnani. Luhuripun puja astawa marang Gusti ingkang hamurbe rasa temah. Babar daya pangaribawa ingkang tumandu dumateng kalodhase. Sina ing kalodhangan siang punika kita sedaya saged makempal manunggaling cipta rasa ten karsa. Kinanjar kawilujengan kalis rubidane skala ing sampikala. Awit saking menika patut kita syukuri kanthi maos kalimat tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin. Sagung para lenggah kakung semana putri ingkang winantu ing Suka Basuki. Sowan para kanca New LMD Music ingkang wingking saking Laladan Lemah Mendak Wana Samudra Boyolali. Kepareng para sowan ngabiatara wonten ing siang kalenggahan punika kantian nenggarawaipun kadang besan Sutresna. Dipun aturaken panglipur sawetawis dening kula sakanca New LMD Music. Jenengguyung Kadung Tresna Rental Audio. Ugi dipun live streaming kalian ST Cinema Multimedia. Ugi sarengan Sekar Tanjung Sanggar Tatarias. Ugi sampun samekta ing gati sawiga kiri Kale Widyawati. Ing badhe parang sasakalipur wonten ngarsa tika sami kepareng tunggal bobos tunggal kula tepangaken urut saking sisi tengen Widyawati saking New LMD Music wonten Mbak Ivano Banda. Semoga kula aturi jumeneng New LMD Music. Wonten Widyawati ingkang kalih wonten Mbak Indah Kusuma New LMD Music. Para menteri New LMD Music.